Ước nhớ
Yos. Awas, awas. Yo. Oh, iya. Ya, saya Prarawo, Polres Saka Putri. Menika Bapak Putri, saking kanca-kanca Pramesti Swastika, lumantar Langan Turangga Jati. Wonten wedal sonten menika sampun sami dadi. Para bapak, para ibu, ingkang badhe ngresakaken lagon saken sambetan kalian kula sakonco Langen Turangga Jati. Monggo Bapak Ibu bisa nyenyet ya Mak? Iya. Oh Sidorondo. Nah, terus? Sak menika sampun wonten request keng penari. Nah, iki sing semebu. Oh, dadi siji Kesandung astronot. Ming kuwi? Heeh, ming siji. Alhamdulillah. Bar kuwi do mari. Heeh. Enak to, Pak? Tamu undangan. Nggih, napa? Apa, Dok? Nggih, samangke kula rembak kalian rencang-rencang wiyaga, Mas. Heeh. Ya, dikasih?
moro. Izin Mana? sampun. Mbok pilih wonten malih. Oh. Ya gimana request itu rondo terus apa meneh mau? Manten. Tamu apa ngomong tamu undangan? Ya tamu undangan. Terus ono betul. Itu lali ya, karena tua ya, lalen. Saya utuh. Keterangan sejati. Ya. Apa nih? Penak to. Harimu nih. Siapa sih? Ya, dikasih tamu undangan. Kok mbok menawa engko rene meneh engko mantene mau ndi? Itu rene lho. Niki pamundutan saking pinanganten kalih Mbak manten karo Mas manten. Heeh, wit paring rezekinipun nggih, mugi-mugi lancar. Iya, amin. Kok tambah neh. Amin. Awas dia mabuk. Wes, dia.
lakon saking temanten kekalih Mas. Yuk keturke yuk 3, 2, 1. Yuk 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 yuk. Oh ah, oh, yo. Oh ya.
gareng. Ayo Don yo. Tanda. Ayo nih Mas yo. Yo. Gendong, gendong. Oh ya.
anak deblong, ayune moblong-moblong. Ayu kabeh iki, Pak. Ayo, Heeh. sampe iki ra ono kok sing ganteng. Ora, jenengan dhewe. Heeh. Ayo. Awang-awang lan mega mendung. Awang-awang, awang-awang lan mega mendung. Terenggiling apa sisi. Ora tekan mendung. Ora tekan mendung aku iling kebeciane. Pramiar mungkin diko nyawuni ngono. Pramiar mungkin diko nyawuni ngono. Suwatika cintane ngati budaya. Layang dilayang sekar melayang. Layang dilayang sekar melayang. Layang di sana, layang di sini sama saja. Awang-awang, awang-awang lan mega mendung. Awang-awang, awang-awang lan mega mendung. No trenggiling apa sisi. Iya, ya. Yen pangapunten dumateng Mbak Manten saha Mase monggo katuran tindak wonten ing ngajeng mriku. Monggo.